Dulemung. Sindir maca. Mbok, aku sarip ana penombo teko. Mbok, nang endi mbok sarip? Mbok, omah te peledak iki ditinggal dolan nanti. Walah. Kok mburi denek nang. Kene apa mbok penoko jengking-jengking nang guritan iki. Gak dipangan ular mbok kok jengking-jengking. Mbok. Ana apa mbok penoko nang guritan, mbok? Iki mau ana ndoro permen. Ya, terus maksudnya ndoro permen mong mau apa, mbok? Nake pancet, Nak. Penokeni, mbok. Ora, Nak. Terus sampean gak semoyo, mbok penoko. Aku semoyo, Nak. Yes, mbok. Gak sak kesuwen sak dalu tak goleane, mbok. Apa? Warni kelih Mas Kipli ni. Mas Kipli tulung. Karo wong lanang yen mati
mati tenang sampai tua mes kipli. Ayo pli ngetak eman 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 iya ben nemu mau tresnaku iki tenanan bojo kula Dik, iya mas. Wong lirik to. Terdodok saya kremo. Dirikno angel, Dik. Bejo kulemu. Ya, Dik. Aduh, penak. Mol seger, Dik, bejo lemu. Yen tak kon mijeti. Iya. Piye rasane? Walah, piye rasane ne? Ayo pli mesti marine mesti marine pli ngipli esok-esok tanggapan gane Pak Kelpi ya Allah.